blegegek kugek sadulita mel sasampunipun kula nampi aturipun anak kula Bagong. Nek kula kudu sedih, wong nyatane wis kula karepke. Nek kula ora sedih, wong nyatane kelangan anak. Kejaba kelangan anak, miturut kabar sing kula tampa, pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ugi wal saking negari Ngamarta. Kyai Semar, sepira keluputanku nyuwun mangapura Kakang Nayantaka. Pancen praptaning Nata Ndarawati ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal ngaturake keluputaning Nata Ndarawati ing ora bisa ngayomi marang kadang-kadangku para Pandhawa. Kakang Semar, semono uga Janaka nyuwun pangapura dene Pandhawa ora ndungkap marang keparenging Kakang Nayantaka. Nggih. Sing jeneng gegetun lelakon sing pun kelakon niku jane mboten enten gunane. Gegetun lakon sing pun kelampah niku mung bebecer ati lan pikiran sing mboten enten gunane. Sakniki mboten perlu padha njaluk ngapura. Wong nyatane kula ora ngluputke sampeyan, kula ora nglerokke para Pandhawa. Ning niki lelakon iki wajibe sesarengan dipun budidaya supaya enggal pulih kaya wingi uni. Pustaka Jamus Klima Sada nggih kundur teng negara Ngamarta. Syukur anak kula Petruk ya iso bali teng mriki upama wis dadi kuwanda. Kula ruktine sak tataning panembahe Petruk. Ning nek isih urip tegese Petruk isih diayomi karo sing gawe jagat. Kakang Semariya, nggih mung gandeng ature Bagong sing barengi rembuke Semar wonten sanipun punden kula Pandhawa niku sinuwun Ndarawati sampeyan gajeke ngersake pustaka Jamus Klima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Mula saka petungan kula pusaka sakniki pun diasta sinuwun Ndarawati. Arepa sampeyan ngaku mboten beta nang Bagong sing wis atur pelaporan kali kula. Pustaka Jamus Klima Sada bali teng negara Ngamarta nggih saka sampeyan, mboten nggih saka sampeyan. Luwih-luwih nek nganti mboten bali, Semar nucuh karo sapa? Wong wujude sing nggawa nggih Nata Ndarawati kok Den. Semareka Den prayatna samurires eka balik. Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Kyai Semar, aku ora bakal mingkuh sarta bakal nyerahke marang kewajibaning Nata Ndarawati. Yen to pancen wis entuk paliraing Kyai Nayantaka, aku nyuwun pamit bakal ngupaya menyang endi denunging pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Semono uga aku Kakang Semar nyuwun pamit. Ora pati-pati Janaka bali marang Praja Ngamarta lamun durung ngantuk sarta amboyong pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Anak-anak kula aturke sampeyan ming nderekke sampeyan. Supaya niki ya dadi seksi anggen sampeyan budidaya ngupaya pusaka ya nala garing Bagong ayo nderek marang panjenengan ingsun monggo ndara kula dherekaken monggo Gus kula dherekipun tan kala narepa Kresna tan tulus anyakla ring Om
weruh tindake Sinuwun Ndarawati kok kaya ora mentala. Ndak dikira Semar wong sing ora gelem nyambut gawe. Ning nek ora ngono, ndak ora tanggung jawab Sinuwun Kresna. Ya tak awat-awatane saka ing Dirgantara. Kaya ngopo ngene ngupaya pustaka Jamus Nyang Jimat kelima sada. Niat langaning kalangban aglar andaan muncar tinon lir kekonan sorong sorotetan padang Nuwun sewu, Bapa Penemban. Prasasat kados cumengklungen anggen kula ngentos sirawa paduka Bapa Penemban Dewa Kahana wonten ing negari ngawu-awu langit. Ingkang putra ngrantu dhateng rawuh paduka krana anggen paduka sampun semagah madesaken srana
kasembadan gegayuhanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anggen kula kepengin kumacalu lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta. Bapak Penemban. Kula nyuwun dawuh sabda tama Bapak Penemban. Kados pundi pawartanipun Purwamadya lan wusananipun kepareng ambabarana dhateng ingkang putra. Wilahing Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Dewaningrat. Nggih wonten dawuh. Apa ingkang dadi penjangkane anak mono wong tuwa kudu pradah. Ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Lho nggih. Mula ingkang dadi gayiwamu mau dadi tanggung jawabing wong tuwa kudu bisa ngleksanani apa kang dadi pepinginane anak. Lan sumurupa nggih. Nalika semana tak goleki apa ta kringkianing para Pandhawa sarana tambuh-tambuh marang sapa wae wekasan aku ngerti ento kringinaning Pandhawa ki mapan ana ing pusaka kangarang pustaka Jamus Klima Sada. Yen pustaka Jamus Klima Sada isa ndak boyong sarta isa nastaning anak Prabu Dewaningrat. Yen to kowe bakal nelokake wong Pandhawa bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lan sumurupa apa kang dadi panjangkamu iki mau sayekti mung kari sak jangkah meneh bakal kasembadan. Liripun Maduka Bapak Penemban paring dawuh iki mekaten. Ngerti ya nggih. Nggonku prapta ning negara Ngawawu langit iki mung bakal caos uning marang anak Prabu Dewaningrat yen to pusakaning Pandhawa ya kuwi pustaka Jamus Klima Sada wis ana tanganing pun bapa. Tak rebut srana aku sesinglon wujud Ratu Ndarawati. Saiki wis eneng tangane wong tuamu Dewa Kaana Dewaningrat. Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso. Wala dalah waduh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Penemban dene mekaten anggen Paduka. Ngetingalaken sih tresna Maduka dhateng putra pun Dewaningrat. Sabanjure aku mingkari manut marang kersaning anak Prabu Dewaningrat. Ate wonten dawuh. Netepi kawan apa yang wis dadi penggayuhan ingsun nggonku bakal nggadhamar keprabon negara Ngamarta. Kerit lampit drongkat kimpul wadyabala negara Ngawawu lan diketapake nderek tindak ingsun bedah negara Ngamarta. Nggih, ngestaken dawuh sawi sinuwun kula dherekaken. Monggo Bapak Penemban ayo nggih tak dherekke anakku Cak Bagus Dewaningrat. Mangkahan kula sesumbar lintru bumi gonceng. Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula war pantri ting turangga esti. Lho lagi wae mudhun saka baita nyirep wadyabala segelar papan iki ana wong baguse ora jamak
Mlaku alon-alon wayangane dililing-liling dhewe, bocah bagus, satria bagus. Lah kok emane kok nggawa kirik loro? Gong, dunekke kirik loro. Tak caceke, aja. Malah dicacek ora. Aku iki kirik utuh, kirik. Ngapa to nang kowe iki ayah-ayah iki ngapa mbok mikir apa iki? Pendapatmu berkurang ki mikir ora sembah-sembah. Menawa wujude Nalindra Muda. Sapa? Takon karo aku Nalindra ngawau langit Prabu Dewaning Rat. Kowe sapa Raden? Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Harjuna. Ya Raden Harjuna. Kunthi Dewi Batsa. Kunthi Dewi Batsa. Mahabau. Mahabau. Sing mburi menungsa. Menungsa. Jenenge sapa? Nala Garing. Nala Garing. Cakrawangsa. Cakrawangsa. Cakrasiya. Cakrasiya. Awet jauh. Amal iki sapa jenenge? Ha wong jenengku ya mung Gareng tok liyane ngawur kok ya. Sing mripate amba sapa? Takon karo aku. Iya. Bagong, Bagong. Bawor, Bawor. Cepot, Cepot. Copet, Copet. Baco, Baco. Kuwi sapa? Mung jenengku siji tak wolak-walik. Diwolak-walik ora. Mbah ya wis, Gong. Iya udah, semangat rek. Heeh. Dewaning Rat arep menyang ngendi? Ngerti ora Den Janaka, aku bakal prapta ning negara Ngamarta. Bapa Begawan Dewa Kana engko wis keduga mboyong wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Dadi srana nggonku bakal ningkes para Pandhawa. Bisa kasembatkan penjangkaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta Arjuna. Menungsa ratatanan jebul wong tuamu Dewa Kana ingkang nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Lena mripatmu gatekna gobokmu. Satring Madukara Raden Janaka kepernah panengahing Pandhawa. Walah dalah sing idanemane macan keparat. Ya to yen pancen kaya mengono ibarate ngethok wit gedhe ora tak jujuk deleke tak pipri lipange. Kowe tak bondo karo dulurmu papat mati saka tanganing Dewaning Rat. Kowe ingkang tak untapake marang kayanganing Bathara Yama Dipati pecah dadamu Janaka. Wur. Diajam
Napa penemban? Mboten nginten babar pisan bilih. Pandhawa nadyan boten sinanding pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Soto kekiyatanipun edapi. Kula nembe menika abenajeng kaliyan satriya ingkang kekiyatanipun. Waduh. Mestaka kula dipun candhak dipun jeglukaken wonten ing Bantala. Menawi mboten kula tentu sampun lebur tumpur tanpa dadi Raden Janaka aku mung suwe aja kuwatir. Wong tuwa Dewa Kahana kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada ora mbok balik tak pecah siramu tebak jadamu lakon ora bakal njaluk banyu dening aku parah. Pripun Ndara? Wau tandange di presani menapa jenenge iku? Gawe marem sirah dicandak jegluk ning lemah. Saking rika krungu lho mak plethuk. Nganti kontal kembarangane kok njur mundur dik-dik. Pripun enten apa? Koko Prabu Ndarawati nendi Nalagaring. Ngambah Dirgantara. Koko Prabu mbok diaturi mudhun kene. Iki ana perkara Nalagaring. Kakak Prabu. Kakak Prabu mbok mandhap panjenengane adas punika. Ah jan. Puniki napa Kakak Prabu? Lambene iki lho. Ana wong mabruk dibengoki Kakak Prabu. Kakak Prabu menika ya ora mandhap-mandhap kok. Sengit aku. Wong iso adine ana masalah kok Kakak Prabu menanteng inggil terus meneh dos pundi. Weh, Mamantri. Aku tak ngerol sesuk iki ya gak wis entekno kono. Arjuna piye? Dewaning Rat Nalindring ngawu langit kalian Dewa Kahana. Lho, sapa kowe? Ing nyidra pusaka. Pusaka pustaka Jamus Lima Sada kasinggihan makaten. Lah kok ora tok rebut? Kula kawon kalian Dewa Kahana Pandhita ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Lho, kowe kalah? Inggih Koko Prabu. Lah dalah coba tak sawange. Oh, wis rampung. Arep melu ndelok ya. Aku sengit karo Kakak Prabu iki. Tapi ya to, anggere muni sapa Janaka mungsuhmu? Dewa Kahana. Kowe lah dalah kaya tak contone duduk jeneng ngene iki lho. Ning tangane munggah medhun ngene iki lho. Aku ya kulino ning ora munggah medhun. Ngono. Nek kowe ora menang, ngibarate kaya dene geni lagi murup. Oh nggih, Kakak Prabu. Tok sok ana banyu ora bakal sirep Janaka nanging malah sira mubal. Sok banyu Kakak Prabu. Monggo tindak mriko. Lah, Kakak Prabu kok ditinggal dhewe iki piye Kakak Prabu? Arjuna Kula wonten dawuh. kowe ora menang. Parengipun Ayo melupun Kakang. tindak pundi? Tindak pundi Kakak Prabu? Golek jago. Golek jago sing muni aku jual. Melu ya ya ya.
raos mubang wangaruna adinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca mangsuli kandha ngajeng Kira Petruk kantong bola ingkang kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal dawah wonten satengahing wana mongko aku wis ngrasakake mati lho. Bareng tibane lemah, bruk ngono kok malah urip. Nendi iki? Kok ki wetengen kambil sawit kaya ngene. Lubuk lingga apa ya? Aku dadi tengah ngalas sepine ra jamak-jamak kaya ngene. Wah, jan. Kowe lah kaya ana wong gundul. Wis rada tuwa tak takonane iki daerah ngendi? Oh, duh bayangan mingan. Wah, cilaka iki. Ngewangi Semar kok malah cilaka awakku. Wah, jan. Gek ngelake ora jamak kaya ngene. Ki nek nganti ora ketemu karo sendang, ora ketemu banyu, aku ngorong mati garing modar nang kene. Oh, Amir, mbaya kowe iki ya nulungi aku to, Reng. Gong goleki aku kena Nenggala kok tanpa ana pambudidaya ing njur nalare piye jebak aku tak takon. Apik men titik plus ora iki nek ora ya ora apik buta kok matane kaya arep coplok-coplok anggere munet kok plolo Petro weh kok ngerti kalih kula? Yo, aku ngerti karo kowe. Sampeyan sinten? Petro, apa kowe ora tepung karo aku? Jaman durung isih urip sarta durung ana menungsa tedhak ning jagat. Kowe urip karo aku ning jamaning jim. Kowe tak gula wentah gawe amung ngerampok maling ngecu begal. Tumuli kowe ngecu sarta begal Semar kowe diula-ula dawa diduduti awakmu nganti dipek anak karo Semar. Weh! Sapa ya? Kelingan apa ora? Waduh, Bapak. Bapak. Iya. Bapak. Sapa ta jenenge? Begawan Solon. Begawan Solontara. Pak. Iya. Sampeyan ngasta teng pundi sane? Aku dadi dewa ning kayangan. Melu Semar ora mundhak ekonomine. Mbok kula nderek sampeyan kemawon. Dewa ora entuk ditutke sapa-sapa. Kedah piyambak. Iya. Nek sampean dhewe mesti sampean ngerti keribetane ing ati kula. Ngerti. Kowe dikongkon Semar supaya mboyong pustaka Jamus Klimasa dening pusakane saiki ilang kowe kena Nenggala kuntal tekan ngalas kene. Terus
Kowe kudu tanggung jawab, Petruk. Nggih, jiwa kula jiwa tanggung jawab. Iso nemokke pusaka. Lah niku carane teng pripun? Kaya aja wujud Petruk kaya neng sendang, jenenge sendang malih warna. Nyemplunga sendang Petruk. Nggih. Kok mboten malih? Sing endi sing tok cemplungi? Ah nika wonten. Enggak kok, Riki niki. Oh, iki tilas sabdi teng. Sing kuwi Petruk. Ayo ora ngematke kok. Nyemplung. Wes nyemplung ngene. Kowe engko ora wujud Petruk. Nggih, manut wujud apa-apa manut. Kowe wujud kaya ngono. Nggih. Tak wenehi daya kekuatanku kowe dadi wong sekti, dadi wong lantip panggraitane. Aja lunga-lunga dilongkas eneng ratu tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono, Petruk. Nggih. Arjuna wonten paring adhawu. Eneng pawongan katone wong alasan ning kok cahyane tak sawang kok mencara. Nggih napa Kakang Prabu sing mencara? Nala gareng kula. Kowe nek isih muni Kakang Prabu tak paku bathukmu. Sing Kakang Prabu ki Ndara Janaka wae, reng kowe iki rasa Kakang Prabu. Ndara Kakang Prabu terus anggepe kowe ki adine Kresna kok. Adi IP. IP ku 3,5. Dagelan biyene ditokke. Menika sinten? Nalendra Cemeng pasuryanipun merpeki dhateng kula. Panjenengan sinten Prabu Kresna ngandel ora Janaka? Ngerti karo aku. Ngertos kalian Kakang Prabu. Iya. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Kalian kula ugi ngertos. Kakang Prabu nek kalian kula mboten mboten ngertos Kakang. Ayo, nek pancen ngerti, aku sapa Kakang Prabu? Ora sapa-sapa kok tak teluk Kakang Prabu to. Aku ragil kok. Dadi sapa-sapa ya Kakang Prabu. Sing mripate kira jenenge Gareng. Modar kowe. Sing aku kowe jenenge Bagong. Lah kowe sapa? Takon karo aku Demang Pangluaran. Lho, Kakang Prabu. Menawi wonten pemasukan kaya menapa wonten pemulung. Ayo. Oh sing Ndara e. Tak kira nek Ponokawan. Wonten menapa sinuwun? Aku ki arep njaluk tulung. Lah wonten menapa? Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Sing nyidra pustaka Jamus Klimasada. Demang Pangluaran wonten dawuh nek kowe iso ngrebut pustaka Jamus Klimasada, mateni Dewa Kahana. Kowe engko tak nehi bebungah. Bebungahipun menapa? Bebungahe ya kuwi aku duwe ponokawan sing jeneng Petruk wis mati. Bojone rada ayu. Peken. Omahe ya apik, kukupono. Ning kowe kudu ngopeni anak-anake. Watatitak. Watu titikan. Padha-padha lantip panggraitane. Lenggah Dewa Kahana kula pejane sinuwun.
Napa? Wonten dawuh Mrene. Kowe iki sesuk meneh nek dadi satra iki sing lantip panggraitane. Paningale yo. Kok saka kono ya ngaliwat Gang Mukmin. Liwat gang endi Gang Mukmin. Ora jedul kene. Kowe sesuk nek dadi satriya kuwi sing lantip barengipun. Kowe ngerti ora? Mau sapa? Inggih namung tiyang alasan. Lho, lajene kowe kurang lantip panggraitane. Ya, Inggih. Koko Prabu piye? Lajeng menika wau sinten? lho, lah kowe iki takon maca karo menungsa kae mau kok ora tok waca iki piye? Inggih, kula pengin ngertos saking Koko Prabu. Mosok. Lho, tenan. Mula aku kandha nek tak paringi ganjaran omahe Petruk bojone Petruk kae iki mergane kae. Menapa inggih? Iya. Ora nyono babar pisan. Dimas ndasmu. Anu den diandani kula. Gah kupingmu reget. Wah. Oh. Tenane? Iya. Wo kakrokane. Ngerti ora pancal kit mau. Ngapa yang bandem dasku? Ngangkon ngandani minggat. Nyelingker. Dumdil. Iya. Pengen ngerti tau? Pengen ngerti. Kae iki mergane kaya mau Ndarakrasa paling dawuh, kae iki mergane Gareng. Iki apa? Mata. Iki kepala. Ini hidung. Telinga mana telinga? Ngawur. Masa? Asem dadi kae iki. Iya. Mula Ndarakrasna iso kaya ngene mergo kae iki. Ana ngerti? Ama mbok di. Iya. Mergane. Nek ra nganti kaya ngono iki mergane kae iki. Iki dijepit kok piye? Kewan. Mlebu tengah-tengah terus dikopin. Ambune lah. Kowe nyidra pusaka kanthi sarana lembut, aku ngrebut ya sarana lembut Dewa Kawana. Lah kok dadi kowe mapan ning kene dewaning rep Penemban? Kula menika rak namung kesel wirawiri mriki mrika. Menawi kula mrika kula perang kan para Pandhawa kula kalah tumunten kula mlajar mriki nyuwun pambiyantunipun Bapak Penemban. Mbok sampun ngantos pindho gawe pustaka Jamus Lima Sada kula suwun kula pundhinipun kula nggene ngamuk teng Ngamarta kuwi luwih prayoga nggih Tampana. Layang ora mbok balekke. Kowe sesinglon Ratu Ndarawati, ayo. Lembuta kaya banyu sinaring ora menang yen to karo Bambang utawa Demang Pangluaran legane atiku kowe. Ora salah balekke.
Sapa Demang Pangluaran jagoning para Pandhawa. Kowe pendhita licik, kowe pendhita jahat. Ayo ora tak sirnake mung dadi maksiat. Wah, jebol jajamu sareng. Iki sapa iki? Iki kowe kok ijik urip to? Syukur, syukur. Dene dewa isih ngayomi karo kowe, Petruk. Pustaka Jamus Kelima Sada Pun pinanggih, Mak. sing nyolong pusaka piye? Isih ngamuk punggung. Wah, mboten wonten sing iso menangke. Ah, minggir trandangane barat. Rinuket dening Kyai Semar Badranaya den gulung dening Kyai Nayantaka ical wujuding Brahmana nenggih Sang Permoni ya Pandya Bathari Durga. Tobat Kyai Semar kula sampun tobat. Larak tenan to. Kakrokane. Trembelane. Trondolo. Penyakit kowe. Kowe sapa kene arep ngopo? Madosaken tedha baju barat. Kowe wani ganggu gawe sing padha lenggah neng kene? Ganggu gawe sing padha gadah hajat lan duwe gawe. Ganggu gawe papan kanggo makarya aja takon dosa. Semar sing ora trima ayo bali. Baju barat dijak bali kabeh ora bali tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Kados pundi Kanjeng Ibu Dewasrani, Dewasrani. Salina Dewasrani, salina kaya winyuni. Sing duwe Pandhawa ngamuk, Kyai Semar ngamuk, ayo bali sawadya bala Dewasrani. Arsa madange jagat tuk mungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Matur nuwun Ndara. Sampeyan pun nderekke ingkang Raka rawuh teng Karang Kadempel ateges panjangkanipun Semar samangke saged sempulur nir ing Sambikala. Mujudaken negari Ngamarta ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Pinaringan kerukunan katentreman nimbanipun gesang wonten ing Kayiwangan. Ya Semar. Purnaning gati Sura Sudira jane ngangretsa brasta kaping ulah Darmasudi. Rayung samya makarya rahing samya pinanggih. Kula pribadi lan minangka wakiling para kanca-kanca kula menawi anggenipun gelar pasugatan pakliran menika kala wau kathah lepatipun kula nyuwun pangapunten. Sagedipun inggih namung kados mekaten menika. Menawi wonten kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami Ndara.